satrio sing kalmo kiri yen mulus angkane niki enane mandandar maning kepadukan yuki mawi sesa sira kuwara adi saya wati wong mipur bukito mari kanangan tarik Yohan Yukti Prawiro Buelaniko wah enak kemudian Wak kawi sesat sira Rakriyana Janaka ya yen subuh mati kubara lan recah bang kene yan tuhu kayo kayang satu ranto ya tuhu kita Prawiro mangke ponakan di kanan senjataku irai roro muncuk kumang yang pasupati alumah mari kanang tungsunging senjata yang kalau mercu lemoh mari kanan tanganku iya teki bipraya mol kanang mastakan maka dia mau begitu mungkin saya besar kirim sing bani barang cangkep pelajar ya kena pang halu pang sing salah jangan maka dia